Pangsa pangpraban selo satulungan ayo ngungsi kakiat kaku kang cogo Lang tete kala ludra mas patit raja dewaku ya jagat dewa Bathara ya jagat pangsuwa mangkono iki atmajaku ingkang banget ndak tresnani Jayatsena aja kaget dene sira ndak timbali supaya ngadhep ana ngersaning pun Rama kula Jayatsena kawula nggih Kanjeng Rama dipuji kepareng saderengipun ingkang putra Jayatsena ngaturaken sembah semoga ing pangabekti kula matur mugi kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Prabu Jarasandha Narendra Agung ing negari Trigarta parengahan sembah pangabekti kula Rama ya sakompo kula gawe dening tias pun bobo pun maturake bekti ora liwat amung pangestu wae tumuli tanpa ana suwana iki kacabongan kali kabeh mboten mustaka saenggan dados pujimat kepareng nyadong duka wonten wigatos ingkang pundi dening antos paduka Rama Prabu Jarasandha amijiane mbali dhumateng ingkang putra kula pun Jayatsena ya ngene mula sira ado ndak awe dene cedak saya ndak raketake merga wektu dina kala mangsa iki ana bab-bab wigati ingkang nedya ndak rembug kelawan sira mongko nyatane kowe iki ya mung anakku suwijine ibarat srengenge kaya dene wis manjer ana sak tengange tegese wis tak anggap sira iku wis ngancik dewasa mongko nyatane bapakmu si Jarasandha boleh dadi ratu ana ing negara Trigarta kene umpama srengenge ibarate wis nglewang ana ing sisih kulon tegese sapa maneh sing tak gadang-gadang besuke bakal lumintir keprabon ingsun anggenteni ning dadi ratu ning negara Giri Buja kejaba ya mung sira anakku Jayatsena sing tak gadang-gadang sing tak dama sing tak den kaya kendang ibarat jagat iki mula waktu dina iki bapakmu duweni gegayuhan bakal ngenengake sesaji kala ludra bakal bekakak ratu satus negara miras pantes neluke negara pirang-pirang jajahan ing pangangkah besuke negara Trigarta iki dadi negara sing kuncara akeh negara liya yang dadi tetelungane mula yen nganti sira wis kelakon genteni bapakmu
kowe bakal dadi ratu sing diajeni wong saking denging bawana wong-wong padha nyembah dlamanganmu ibarate kowe wenang wis nepak bunbunane ratu wong sak jagat raya iki Jayasena kula mboten jawab saku apa ora kowe bisa tak dadekake ratu saku apa ora apa nyuwun pangaksana mboten ateges kula menika badhe nampik menapa ingkang dados peparingipun Paduka Rama Dewaji nanging nyuwun pangapunten kula dereng saged nampi kanugrahan Dewa Kamukten ingkang badhe Paduka paringaken dhateng ingkang putra sebab bola bali tak tareni biar tak dadeke ratu kok mesti wong wegah wae aja mbok entuke nggonmu keluyuran Rupek iki isih enom ora duweni tanggung jawab apa-apa mbok katek-kateke lemu seneng-seneng mbok katek-kateke lemu keluyuran awor karo wong-wong kuwi nek kesuwen awor karo wong-wong sing kaya ngono ora kok rusak wis ora genah kowe karo dadi apa ngalor idul kok gendong walesan sing ngajari kowe lho tak aku ora ngajari wong pancen lho Jayasena iki hobine yo kuwi akhlak yo ngimbangi iku nek ngantek sinuwun pirsa juga dikepruk ndasi ora apa-apa pokok randas-dasan ora apa-apa malah ganyan kok bilang meneng sik kamu pangapunten Jayasena wonten jawu sababe apa kowe nampik marang kanugrahan sing bakal tak paringake minangka dadi ratu besok nyuwun pangapunten wonten tetembungan ingkang nyebataken anak menika tumrapipun tiyang sepuh saged kok mikul dhuwur liwat mendem jero drajating tiyang sepuh liripun kula menika kepengin gayuh Kamukten langkung-langkung kula menika kepengin dados narendra namung anggenipun Jayasena nampi Kamukten dados narendra menika boten namung srana dipun paringi kados mekaten kula kepengin ngetok jiwa raga kula piyambak kula menika rinten pantaraning damlu namung tansah ngasah dhateng empaning jiwa liwat raga urip benjangipun menawi kula dados ratu menika sampun siyaga lair liwat bakosipun menawi sapunika kula dipun gege mangsa badhe dipun singkaken dados narendra boten murma namun dipun suguhaken boten badhe kiyat nampi Kamukten menika mongko nyatanipun menawi ratu menika dereng tartamtu nampi wahyuning ratu menawi ratu menika boten nampi wahyuning ratu alit-alitipun ratu menika badhe sakit akhiripun badhe pecah mila saking menika nyuwun pangaksana palenggana ratu kula wangsulaken kula badhe budi dada piyambake cukup cangkem kowe mulang karo wong genah pakrat dadi kok anggap aku nyukuk-nyukuk karo dapur aku ki wong tuwa wong mremake karo uripku besok perkara kowe iki anakku aja nganti kowe besok dadi wong sing kedarang-darang sakejam-kejeme Dara Sandha ning ibarate ora ana macan sing kolu gaglak karo bogor iki tak tari pisan kas tak tanting pisan meneh kowe gelem ra besok yen pun boko lintir keprabon tak dadake ratu gelem apa ora nyuwun pangapunten romo mboten badhe kuwat bali malih kula badhe dados ratu menawi sampun tuwa saking unduh-undhuhanipun pambudidayanipun kula piyambak menawi kula namung dipun paringi kanthi srana nglenggahi kuwasa gemelan nyuwun pangapunten kula boten saged nampi rama kabeh kowe jan salah Guncangan sing langit gelap-gelap kapon lirik bintanging alus
malah nyerat kata-kata menungso silakan yang nak diapur premak uripe nampek ditutup cek bis anakku wiwit cilik tak intik-intik tak ketutang besok gede supaya iso ngluhurke derajate bapakmu ewot ini malah kaya burai letol raine Joro Sandro aku ki ratu sing sebangun sak negara paribasane dewa teluk karo Joro Sandro dene anakku dhewe wis tak ulang beda apa aku janak dapur Yakus ramen bagadane Joro Sandro minggat rawe minggat ora biasa tak paten ora